Sotengipun saking studio Anda ring 2. Ring satunya di seri. Kebiar Kyai Suko Joyo Laras. Iki hajate sedekah bumi sing duwe ajat masyarakat daresan. Awan iki ayo tek meriah-meriah no mari nyelameti bumi ne oleh barokah sing kuwasa. Mula sing pik suwun masyarakat daresan selamat seger waras rino kelawan bengi. Jaya laras mari nyelameti bumi ne muga-muga diparingi seger waras.
Muga-muga kabeh diparingi panjang. Sakabeh musibah mesti ninggal hikmah. Mula kita kabeh ayo delok alam sekitar kita. Jangan biarkan hutan kita dirambah. Wis gak kepengin tertimpa bencana. Mula kita kabeh dulur ayo padha mawas diri. Mula gunung-gunung aja digunduli. Mergo yen gunung bayani tur mongso udan bisa dadi erupsi. Mula pengijoman ayo digalakkan. Gunung sing gundul ayo ditanduri pitan supaya alase bisa kembali ridyang. Yen alas ridyang bencana banjir mesti berkurang. Yen alase wes kembali lestari pemanasan global uga bisa diatasi. Tur mangsa ketiga sumbere ajeg mili. Amin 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 ya rabbal alamin. Dene menapa kula siap nika ngucapaken syukur kalian panjenengan sedaya awit panjenengan saged mengayubai yo bumi pun. Ridego saku kinormatan sadaping poro sepuh pidi sepuh aji sepuh engkang kawula pepundi. Badan kata lumpen sumprambang Bapak Kepala Desa, Dukuh dari Sadesa, Karangrejo Sarto, Prakatipun Munggeng Muspika, Kecamatan Bancar, Engkang Kawulo Beteni. Madhabipun Poro Kadang Werdo, Kadang Taruno, Dahat Kinurmatan, Hekalintra Sinudar Sono. Atur pabagiyo kawilujengan sedoyo kanthi pangucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh sugeng siang kunjuk ngarsa dalem dumateng panjenengan sedoyo sami. Para rawuh kakung sumado putri tansah kula dherekaken raos pujo puji puji syukur dumateng ngersani Gusti ingkang murbeng dumati. Kula lan panjenengan sami dipun paringi dumarsto rahmat taufik sarta hidayat. Lumituning pundi astawa saking Gusti Maha Welas Sopo Asih.
Titi Monso Suryo, 7 Oktober Warso Kalemu Selikur Masehi. Titi Wulan Purnomo, 29 Candra Sapar, 11 Sekawan Dasa 3 Hijriah. Titi Ingsan Iji Suryo ingkang dipun pemilih kalian dipun Bapak Kepala Desa dipun Bapak Padang melampah sesarengan kalian masyarakat Karangrejo dumawah dinten Kemis Legi hanya satu hari aja. Bapak Kepala Desa dipun Bapak Padang melampah sesarengan kalian masyarakat Karangrejo kalian panitia sedekah bumi wonten ing dusun Daresan siang menika dipun wontenaken gebyar langen tayub Kabupaten Tuban kanthi waranggono Dwi Waranggono kalih cacahipun. Kanggo setunggal Nyi Wantikah Wulandari saking tlatah Katebangan Sirep Kecamatan Meraurak. Monggo kalih kesupane ngayu Sri Pujinah putri saking tlatah Katebangan Pucangan Kecamatan Montong Kabupaten Tuban. Siang menika dipun dukung kalian Pandoyo Swara Audio Sound System 99 saking sumber Meraurak dipun pangarsani menipun Bapak Jasmani. Kandu operator sound system dipun salirani menipun Mas Edi Saputro. Siang meniku sesarengan kalian shooting VCD DVD saking studio Anda saking Tabak Boyo dipun pangarsani menipun Mas Tomo Sanjaya SE saking Tambak Boyo. Kamera setunggal dipun astam dipun Mas Anto. Suryadi kamera kalih dipun astam dipun Abad Sugianto. Binarong semantene gedeng Jula Juli saking seni kawitan Kiai Supo Joyo Laras saking beli anget dipun pangarsani dipun Bapak Wani saking Desa Gesian Kecamatan Krekat di Paten Tuban. Kendang dipun astem dipun Bapak Demplu Karison Wiro Suworo dipun salirani dipun Bapak Las Muri. Penonton tayub pasbut pramugari siang menika kula Pak Bandi Wibisono saking Pule Mandir Kecamatan Tambak Boyo. Kula siang menika matur suwun kanthi sanget kalian panjenengan sedaya saged ngrawuhi undanganipun Bapak Panitia wonten ing dusun Daresan Desa Karangrejo siang menika nyediani palenggan sugatan kedaharan lan saujuanipun boten mon semangat manahipun panjenengan sami kula nggih badhe nyuwunaken Agung Samudra Pangaksami. Kula sakonco rombongan menika manungsa lumrah kados panjenengan sedaya boten saged lepas saking kaluputan-kaluputan ingkang dipun sengaja utawi disengaja kula nggih badhe nyuwun Agung Samudra Pangaksami. Kula nyuwun sewu saderengipun kula akhiri mbok menawi wonten kekilapan-kekilapan anggen kula matur kula nyuwun Agung Samudra Pangaksami. Akhiro kalam saking kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula matur nuwun. Thank you.
Thank you.
matur juget bendendro saking so desa dari sang sampun kabeh arsa inggih menika tata adicara lan santai badhe kula wiwiti mawi pucuk dumawah ayak-ayak dok minangka gedhing pambuka pagelaran siang menika sugeng rawuh
bangun negara ini, bangun negara ini. Thank you.
Kotea tiyo sumbang singgih
Thank you.
Thank you.
Jangan lupa cukup ikut
nyuwun sewu. Monggo ingkang atur sampun kula aturi jengkar saking Bapak Panjenengan. Nuju teng sasana panggihan sumangga. Thank you.
Nuwun sewu. Monggo para bapak utawi para kang mas ingkang astha sampur kula aturi jengkar saking papan panggonan bojo dening sasana paningan sumangga ngibing sesarengan gedeng sampun dipun karepto kaliyan seni kawitan suko jaya laras. Thank you.
Nuwun iki. Para bapak utawi para kang mas ingkang kita sampur. Kula aturi jengkar saking papan panggenan menuju ing sarana pangibingan. Semoga I'm not afraid.
niki karo Bapak Putri karo Kang Mas ingkang astos sampur kula aturi jengkar saking papan panggenan bojoning sasana pangidingan sumangga ibing sesarengan gendeng sampun dipun arepta kalih seni kawitan Supo Jaya Laras sumangga. Ngira-ngira, sing ngarang-ngarang.
niki. Ora bakon ta para kampas ingkang ngetos sampur. Kula aturi jengkar saking papan palenggan. Nemu jumeneng ing sasana pangibingan semoga. Oh, yeah.
Saya suai
baru Kang Mas baru Bapak yang kami tak sampur kula atur izinkan saking papan palgan mojone sama panggitingan semoga betelipun sampun dalu yang ayo thank you.
Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.